啲呢個嘛，下邊係幾張係幾好。With the padded room。我哋去下邊，下邊望。你要特別叫 with orang dulu nih。Bismillahirrahmanirrahim. Budal guys. Numpak feri. Wong kok wedi dhewe to. Guys. Bismillahirrahmanirrahim. Lah nek ngisor nek dhuwur. Oh, wong mancing mau ki numpak sebagian sing ngene kono mau. Lha iku sing ngene kene iki. Dijemput. Cara anune apa iku? Nyewa dhewe wong pira. Mbak Satri kono kae. Munggah, munggah nggon patu iko. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Budal selamat, mulai selamat. Jajar dodol ikan teri. Ayo rono tapi muarang malang ah. Kocok wake. Tapi kue nek tamane lho, Mbak. Iya. Kono nek tamane ya. Maklum ra tau dolan. Dandani meneh po. Dhisik. Dhisik kan war angin gedhe. Rusak. Tempat sembahyangan, guys. Tempat sembahyangan. Ono kae. Lohas pak. Jangan, yuk ini tutupan guru.
tak siu kengleng. Pengen boleh duit rumah
postingan neng Facebook wah. Neng Starbucks. Sing cuwili kok.